Sinden ditekane kene nggur nembang. Sampeyan aja kamu aja. Mongko Mas katresnanku. Maju. Dalam kok diewer-ewer. Sekali lagi Mas Arya. Nek kene wae. Nek kene aja pindah. Penak bae, Mbak. Lho nyawang gambar awake dhewe ning layar lho. Nggih. Mas Ada. Dalem kok ayu. Terus saken panjenengan lho, Mas. Padha ya iki. Ayo. Saben dina linalitan bisa lali saya hangra orojit ati Delok jangkute. Aku mbok kongkon Mbak kok. Aku mbok kon jawe janggute to. Rata jawe-jawe to. Lah kok ono sing janggut, ono sing jawe sik ono. Aku yo ngono. Umpama aku dadi yo iki kan, nggih bojo kula tak deret sik. Kula nggih anu kesumpah ora ndang tak juabut sisan janggote. Sae wong anyok lemar-lemar. Lah nggih yo, wong ingah-ingi lho. Ke anjing. Coba to. Terusna. Ya siji lolak-lolak karo ingah-ingi. Aja. Tekan iki, Mas. Tekan lolak-lolak. Yo, ayo. Mongko kang emas katresnanku. Bagaimana Ibu Juri?